Bendera katondo wis kumitir sumapancara pawurahan umur sarane tan ana wadya ingkang katicir sedaya mirati yo sekutku prebu yuk iya ya ya bendera katondo wis kumitir sumpah pancara pawurahan umur swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya mirati yo semoga Ambon iya Ibnu yuk iya epic Yuk. Oh ya. Udin. Oh ya. Epin. Komplek. PP. Pon pena. Yuk. Apa? Yuk. Oh ya. Yuk. Oh. Rangga penceng Eka senyumnya mana iya ya arah woi so yuk Arah. Lari plek.
Selamat untuk Anda. Senyumnya mana? Iis. Senyumnya mana? Seombong.
Jadilane jadilaras lo usi lo usi lo ae jadilane jadi sawang as as ya la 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 oi good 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 good
Yo.
Ampun. Yuh. Oh ya. Lulus. Oh ya. Ha ya. Ha ya. Ha ya. Hoi. Yo. Yuh. Rangga. Oh ya. Yuh.
ya, ya, ya. Oi. Oh ya, oh ya. Hei. Iya. Oh, ya. Sora-sora kakakku. Sora-sora kakakku. Sarane kadyo ditituroko. Asale saka dipelarasan. Oh ya. Ayo. Ya. Oi. Hey. Oi. Ah. Oh. Hey. Oi. Ah. Oh. Sorak-sorak, sorak aku buru. Sorak-sorak, sorak aku buru. Suaran dengan madyo, dipeturonggo. Asale cite, laras sekokan lipun. Ya, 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 ya. Oh, ya. Happy, happy. Iya. Oh ya. Ya, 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 ya. Iya. Oh. Yo. Kapan nih, kapan, kapan nih? Yo, yo, yo. Awas, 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 awas. Loro, loro, loro. Ayo. Iya. Ayo, Bun. Ana sedetik, ana sedetik.
Sudah bobok semua, Mas? Sudah bobok semua Mas Pur, Mas Kuncung. Mbak Rizka. Anjir, Mas sudah. Mas Yun. Junanto. Mas Yun. Mas Yun. Niki lho ajeng nangeke pripun Mas Yun? Ditangke nggo cara apa iki, Mas? Wis do bobok kabeh iki? Arep dilangsung mau apa sik, Son? Heeh. Dilangsung sing endi? Oh, manut. Dikasih manten-mantenan Mas Kuncung. Ya, Berarti ra manten tenanan iki, berarti. Dipancal ya Mas Soni. Pokoknya manten-mantenan lho iki aja tenanan sik. Aja tenanan sik. Aja. Berarti iki mengetok-etokan. Tiwas-tiwasno tenanan nek jebulno sing kono ora? Wis, alon-alon wae. Heeh. Jangan serius-serius. Kita kan cuma bercanda. Kan iki penak banget le bobok iki kok ya penak men to ya. Sekarang ya yahan iki jam-jam tidur siang kok ya. Nah, iya bener. Ambon kuwi lho angler tilekno. Ambon. San. Wis pokoknya mantan-mantanan terus. Cinde Laras. Yuk, yuk. Ajang gedung lene tur. Wong murah-murahan aku pengen mung kanca-kancoan Masa tahun syukur pake mung gelem-geleman dibacotke terus pacar-pacaran iyo ayo cuk. ayo Mas Pare. Masa toh? Dengan lantaran seni Asli Kalimantan. SPN Audio Sound System HD Busana Ayo Rek. Lia Diva Makeup ada Kuncung JK udah Rizka Nalurisa Aku dewe. ayo yuk Ojo ngedung.
taleni sapa? Sing ambek taleni sapa, Hud? Piye? Sing ameh mbok taleni sapa? Aku tak bongkok damen wae ya. Sing kepenak ling gowo. Ayo. Heeh, bener. Iki mau ki kepiye to kronologine iki mau? Kronologine kepiye iki mau? Alah alah. Asoy. Komplek, komplek. Opo salahku nanti kowe ninggalke aku Ora salah. tanpa sebab alasan dadi karepmu tekan ing ati ning asmara opo pancen wis ana wong lanang liya Cinta gerak lantaran seni. Oh ya. Ayo cek. Opo salahku ati kowe ninggalke aku. Iyo. Tanpa sebab alasan dadi karepmu tekan ing ati aja ditaline asmara opo pancen wis ana wanita liya Talining Sorry, rada asmara lali. sudah. Nggih, Mas. Pripun Mas Japa? Lagu-lagu apa ditarik Mas Japa? Oh, nggih, ditarik dulu. Tarik dulu, monggo Mas. 3, 2, 1. Cinde Laras. Ayo. Ayo. Kloson nih, kloson nih. Yuk, yuk, yuk. Kelasan nih, kelasan nih. Yuk, yuk, yuk. Oh ya. Yuk, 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 yuk. Oh ya.
Iya. Goyang. Iya. Iya. Goyang lambrak uripe wong bingung atine nelongso urip mung sepadha lolo digawe becik dinompo seri coba jati awak jati goyang lambe siji-siji karepe budhe komel derewet goyang lambe rasa gending serik sesambet goyang lambe kebentur saka sesambet goyang lambe cak ayu kapis mewek goyang lambe saya yen rasa nikmat aduh goyang lambe Oh ya, yuk, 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 yuk. yo ya Bener, bener, yuk. yo yo oi ya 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 Yuk. yo yo ya yo ya Yuk, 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 yuk. oh ya Tarik, yuk. oh ya Yuk, yuk. Oh. Mas Udang. Pripun Mas Kunjung? lise lagune apa dia Lise lagune, Ah. oh nderek Bapak Ibu. Mbak menawi wonten pamundutan nyapa panyuwunan Mas Kunjung. Heeh, lise dienggo babak keri dhewe mengko. Engko Bapak kira dhewe meneh. Ndak ra keduman. Heeh. Bapak mburi ndak ra keduman. Saniki open Pripun? request ya. Sinten? Oh Pak Yanto, niki. Jaga Ibu RT niku. Heeh, Bapak mau request lagu Nyuwun apa? apa, Pak? Lilo. Mpun lila napa Pak? Napa sampun lilo tenan? Waduh. Pun lilo tenan. Heeh, Cing. Lah lila kok ya njaluke. Wis lilo tenan saja Ehud. Iya ketoke ya wis. Aku ya ra dong. Manut Mas Dapa jare Mas Dapa wis lila Pak iki mau. Ora, Hud. Kira-kira iki nyuwun apa mundut kira-kira? Pak Yanto niki nyuwun apa mundut? Heeh, kejelasannya piye? Ketoke mundut nek kae. Oh, iso. Masa ra mundut ya? Oh iya nyuwun. Oh, toh. Oh, iso nek nyuwun kok ya. Kok ditol sepi nggonmu kok lek. Ora apa-apa rasan-rasan sithik neng nek ra apa-apa to. Ora apa-apa. Oh, di neng nek ora kok. Ora apa-apa. Nek dirasan-rasan. Aja seru-seru. Pae sawae didel wae. Kenangan jadilah ya karo sing
Mana? Nah, aku wis rilo tenan ya. Oh, kowe wis lila? Wis. Alah ya syukur nek wis lila tenan iki ya. Sida iki cok sida. Apa wis ora kelikan sumpah janjimu marang aku. Simak setinta rembulan jarene tresnamu kanggo aku. Iyo Wis nganti se sajane sing lila iki komeng iki. Ikhlas ya Kak ya. Eka. Bareng saiki wis teko Gumi malam nyanding wanita lijo Orang nyoto orang ngira kowe medhot taline asmara Kapok muka kamu
Yuk, yuk, yuk. Ayo.
panitia, panitia. Panitia Mas Gudang. Perwakilan, monggo. Monggo, Mas panitia Dapa. kalau yang mewakili monggo. Mas Dapa. Nah, Mas Dapa. Monggo perwakilan panitia monggo monggo. Yo. Yo ya. Selamat, selamat, selamat. Yo ya. Yeay. Oh ya. Yo. Oh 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 ya oh yo. Yuk, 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 yuk. Oh ya. Yo. Waduh. Waduh. Wah. Yo. Selamat, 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 selamat. Yo. Oh yes. Eka. Yuk. Yuk, yuk, yuk.
ế ya, hốt ya lơ lơ ya, hốt ya la ế ya. Habiskan. Happy. Yuk. Kokoyo ini abot sakane
Hoplah, hoplah. Yuk, yuk, yuk. Oh ya. Ya, ha, ha, ha. Banyune dileke, Mas. Ya rumangsa aku prataba granger sing kalodo beda diri cara saksa aku ketemu telap Sarwi lupakan, ngecet-ngecet, tanpa kekan kedatar samulat, ler jibat, cang lumangka, bangsa pecah kasulaya. Oi. Oh. Yuk, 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 yuk. Yuk, yuk. Yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk, ya. Yuk. Hai, yuk. Yuk, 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 yuk. Ayo, yo, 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 yo. Asis tunggal Bapak Malih. Yuk. Yuk, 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 yuk. Ayo, yuk. Tuh, tuh, tuh. Yo. Let's. Yo. Oh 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 ya oh oh yo. Oh ya. Yo. Let's go. Tarik, yuk. Yo. Yo. Ya, ha, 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 ha. Yuk. Mundur. Yo. Mundur. Wey. Ya. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Mundur, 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 yuk. Yuk.
tunggal Bapak Wali. Wonten kalengipun Ana asune. langkung gayang. Iya. Iya. Yo, yo ya, yo ya, yo ya, tanda yo. Yo, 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 yo. Yo ya, tambah yo. Yo, ayo. Counter, counter. Yo, hey, yo. Ayo. Selamat. Yo, Oh ya. yo. Ikhwan Coknak, yo. Yo, yo. Ayo. Bali yo, Bali yo, Bali yo, Bali yo. Yo, tarik yo. Yeay. Selamat. Bener. Bener. Zek, yo. Iya, ayo, ayo. Yuk. Yo. Nambah. Alah. Aduh. Aduh. Ayo
kondur. Hasil tunggal Bapak Malik. Yuk. Ampun, yuk. Ayo yo. Hahaha. Ayo. Ampun. Hei. Yuk. Ya, ya. Rosito sawai adu cukrono. Sonde saya ikalete. Awe sukorno kang poro miarso. Sonde rangelia kumlepet ing awan-awan. Oh ya. Os. Oh ya. Yo. Ayo yo. Hei. Pinter sito selae anu cukrono. Sonde saya ikalete. Awet sukarno anpara miarso. Sonde rangelia kumreka ing awan-awan. Asek-asek. Oh ya. Asek-asek. Asek-asek. Oh ya. Os. Asek-asek. Oh ya. Asek-asek. Oh ya. Asek-asek. Oh ya. Ayo. Ampun yuk. Bali dhewe. Boleh dhewe. Iya.